Ora iso ngelepas diri teko af'al. Karena kowe sedang memerankan peran. Skenario yang mengikuti dirimu atau dirimu sing ngikuti skenario. Wis. Tanpa disadari kowe ngikuti skenario sing dibikin. Tapi bagaimana kowe supaya sadar bahwa skenario harus mengikuti dirimu, watak dan karakter? Ya syukur. Baik. Satu saat awakmu ngaji ambek aku dengan cara begini. Kita ngomong-ngomong sing enak, penjelasan, memaknai sesuatu makna. Donge sampai mudeng harus dengan kalimat, dengan wejangan, dengan kawruh, dengan suara yang masuk di telinga kita. Hati-hati, sifat-sifat amaroh, pelawangane lewat kuping, sifat sufia, pelawangane lewat irung, sifat luama, pelawangane lewat tutup, sifat mutmainah, pelawangane lewat netro. Palungguane mutmainah nang akhlak, palungguane sufia nang pikiran, palungguane luama nang ingatan, palungguane amaroh nang perasaan. Berarti nek sampean sik diwejang iki, sik nggunakno alat sifat amaroh. Mergo krungu nang kuping, yuk lungguh nang perasaan. Sing iso ditempleki setan iku pikiran, ingatan, perasaan. Akhlak ora iso bertenggere mutmainah. Segala sesuatu elek mesti apik. Apik masuk dikatakan elek tetep apik, elek masuk dikatakan apik tetep apik iku akhlak. Unen-unen ngene iki kadang-kadang tak ajari. Monggo sampean gawe kekuatan sifat amaroh sing pelawangane nang kuping, krungu indah. Wah, dadi bagong. Dah. Nyerap gak nang af'almu nang ngene akhlakmu. Yuk kowe mikir, yuk kowe eling-eling ingatan, yuk kowe nganggo perasaan. Mongko iku yang beda no menungso karo iblis, menungso karo kewan. Nggih napa? Mereka ku berikan mata tidak digunakan untuk melihat hal yang baik, kata. Mereka ku beri telinga tapi tidak digunakan untuk mendengarkan hal-hal yang baik. Bahkan mereka ku beri hati tidak digunakan untuk merasakan hal-hal yang baik. Maka mereka seperti kalangan binatang ternak, kata Allah. Surat Al-An'am. Kowe iki duwe kuping ngrungokke. Oke. Ibadahe amaroh. Yuk kowe ndelok Gus penampilane ngene, duwe moto. Satu seneng yo. Nah, yuk kowe duwe ambekan minangka iku kudu iso ngendalikno uripmu. Yuk duwe tutuk minangka piye carane belajar siar ngomong iki. Gus gunakno semua potensi, baik akhlak, baik lisan, baik pendengaran, yo ngrungokke dhewe, baik penciuman, yo menyeimbangkan kesejatian hidup. Suatu saat Gus ngajari awakmu dengan cara meneng. Bukan ibadah amaroh sing teko kuku. Delok kahanan. Ngenteni Gus. Iku akhlak bocah. Nabi Musa belajar nang Nabi Khidir ora teko lisan. Nabi Khidir mek ngomong ojo kakean takon. Wasno ayat. Ibadahe wong kelas teri. Nek percaya mung nganggo kuping tok. Moto tok. Penciuman tok. Indah nggak ada orang berkasih sayang kamu lihat? Enggak. Apakah seorang anak dipukul sama bapaknya itu sesuatu hal yang tidak indah meski apa keliru? Tujuannya indah. Tetap indah. Itu kalau ngaji akhlak. Loh, digepuk ya anaknya. Astagfirullah, dosa gede itu. Padahal kalau ngaji akhlak tetap indah. Di apa? Dilihat dari apanya? Cara mendidik anak itu dituturi ra iso, dingenekke ra iso. Nek digepuk baru dhek nurut. Meski tidak melampaui batas. Loh. Nah, paham. Nek enak kamu iku ngikuti Gus, ikut ono sing sak madya kowe iso ngikuti. Ojo sekali njaluk permintaan sing ra iso ngikuti. Jare Dzunun Al-Misri, tak akan ada celah untuk seorang mursyid. Tak akan ada celah untuk seorang tua kepada anaknya. Sang anak merasa tidak adil. Coba protes nang bapak, lak ngerti bapak. Iso jawab. Bapak sugih, duitnya triliunan, pabrik nandi-nandi. Lah apa mas iku dikei 1 juta setiap hari? Aku mau dikei 10.000. Ayo, iso ngomong apa bapak? Bapak gak adil. Gak ono celah kanggo wong tua. Bahasan wong tuane masih diprotes koyo ngono-ngono. Kamu masih umur berapa, Dik? Kelas 5 SD. Terus untuk apa uang 1 juta itu? Kalau celah bagi seorang. Gak ada celah bagi seorang mursyid. Meski yang tahu dirinya sendiri itu sama kita. Kowe ngumpuk opo pertanyaan? Antep nang aku iso jawab, Pak. Kumpullah 10 anak itu untuk protes kepada orang tuanya akan bisa menjawab. Loh. Itu maksudnya itu apa jenenge itu? Harus nyampe nang tingkatan akhlak. Jadi akhlak itu gerak dan diam. Nah, di saat gerak yang kamu lihat, dia tidak bersuara dan tidak bisa mengartikan dengan lisan. Nah, maka diamlah itu jawaban. Nah, dalam kediaman dan dalam waktu, maka jawaban itu akan terurai. Nah, seperti halnya orang itu melihat jawabannya sang anjing tersebut. Anjing tersebut royok pendeta. Jawaban pertama, oh lagi gak mood anjing ini, biasanya yo gak ngono kok. Bukan karena aku menjelek-jelekkan Nabi Muhammad. Yang kedua kalinya, wah gak ada bahasa itu sama anjing. Maka seluruh 40.000 orang menyatakan tidak terima Nabi Muhammad itu dijelekkan. Sang anjing berkorban meskipun dirinya mati. 40.000 orang masuk Islam semua karena ngerti jawabannya. Tidak dengan suara dan lisan. Manusia seharusnya lebih cerdas daripada binatang anjing. Demikian sang Nabi ini waktu menghina anjing yang bermata empat. Kok ono makhluke Allah elek koyo ngene matane papat, kek manfaate opo? Sang anjing berkata sama Nabi Nuh, aku sendiri berpikir begitu Nuh. Buat apa Allah menciptakan aku yang wujud rupa jelek seperti ini? Sudah anjing wujudnya jelek. Padahal aku mengetahui bahwasannya segala yang diciptakan Allah tidak ada yang mubazir. Kamu jangan menghina ciptaan Allah termasuk diriku. Kalaupun aku disuruh memilih, aku lebih memilih diciptakan jadi manusia seperti dirimu yang sempurna. Nah. Dan sekarang aku tahu jawabannya, hai Nuh. Apa? Ternyata aku diciptakan yang dikatakan orang mubadir jelek buruk lupa begini hanya untuk menyadarkan seorang nabi yang masih tersesat seperti dirimu. Jadi aku disiapkan oleh Allah hanya untuk menyadarkan nabi yang tersesat seperti dirimu, yang tidak menghargai ciptaan Allah. Nangis Nabi Nuh itu. Padahal waktu itu sang anjing juga berpikir, opo-opo aku diciptakno buruk rupa wis dadi asu motone papat pisan itu. Ternyata hanya untuk Nabi Nuh waktu itu menghina anjing itu tadi. Lah yo ono makhluk kok eleke koyo ngono wis asu rupane nganu iki piye. Sang asu iso jawab dengan sempurna ini. Jadi nopo nabi sing tahu tersesat, sing tahu dolim. Nabi Nuh. Karena anjing itu tadilah Nabi Nuh itu bertaubat. Itulah makanya kita memaknai semuanya ini jangan dengan lisan toh, jangan antara, gabungkan semuanya dengan pribadi akhlak. Perasaan bisa berkata-kata, pikiran juga bisa berkata-kata, ingatan juga bisa berkata-kata, telinga pun juga bisa berkata-kata. Jadi namanya berkata-kata naik turun, iso api, iso elek. Tapi akhlak, dia cuman menyatakan baku jal hakko wajah kolbati. Dia cuman tahu mana yang hak, jelek pun hak, baik pun hak, hanya perbedaan kalimat saja. Yang semuanya di sisi Allah adalah baik adanya. Jadi Allah itu tidak menciptakan hal yang buruk, tidak menciptakan hal yang baik. Semuanya landasan pada ciptaan kehidupan hoyu wa hoyu, hidup dan kehidupan untuk keseimbangan. Di mana manusia itu ada sesuatu yang tidak mampu untuk ditempuhnya, maka itulah yang disebut buruk jalannya. Yang mampu untuk dia tempuh, maka itulah yang disebut baik jalannya. Jadi mungguhe Allah kabeh ciptaan ku apik mungguhe Gusti Allah. Mungguhe Gusti Allah. Mungguhe manusia dipilah-pilah. Karena sebagai tongkat untuk dia berdiri. Sing cocok dalam konteks kehidupan. Nah, jikalau itu disematkan kepada orang yang ahli tauhid, orang yang mengenal Allah, maka itu af'al. Jikalau disematkan kepada orang yang belum mengerti tauhid, meskipun dia ahli ibadah, maka itulah tingkatan ruwet. Nah, ini kan pemahaman nopo repot. Tapi kita ajari masalah tentang ilmu tauhid, kadang-kadang awakmu belajari af'al tanpa disadari. Nah, sakno nang awakmu nek gak mampu nang ngene kono. Akhire apa? Dadine perkara-perkara sing gak pada tempatnya dirimu. Sakno lho. Menyiksa dirimu sendiri. Kalau kebaikan itu ya untuk dirimu sendiri, kalau keburukan ya untuk dirimu sendiri yang kamu merasakan. Kenapa sih kalau kamu makan sesuatu hal sing kamu doyan ae? Ojo panganan sing gak doyan tok paksakno mlebu muntah. Karena gak sesuai. Mesti itu panganan. Saya pernah makan makanan Jepang sing setengah mateng ngono kuwi. Muntah karena memang gak sesuai untuk diri saya. Meskipun itu mahal. Patokannya bukan sosok mahalnya. Mampu nggak masuk ke dalam diri kita? Ya. Mendingan mangan tahu ote-ote itu malah kolu. Iwak salmon setengah mateng dicelupno banyu panas tok kei saus ngono. Jawane kok kabeh do kulo tak coba kuwi yo muntah ya. Yo tetep iwak mentah kuwi. Nah, karena gak nampa karena padha menungsane sing situk nampa situk ora nampa. Nah. Jadi gitu, karena kamu akan melahirkan kelak di alam barzah adalah sifat-sifat dirimu. Ya itu tadi. Nek ana selawat cucukane omahku. Tanpa pantau, tanpa keloso, tanpa keloso. Tanpa sana, tanpa kadang, namun amal kang dadi rewang. Lah amal iki nang jadi mulai saiki Mengajilah kepada dirimu sendiri, self talk, berbicara sendiri. Apa yang harusnya saya adakan di dalam diri? Sebagai landasan ukur, mencontoh jalannya para ulama-ulama torekoh toreh, jalan kote menuju hakikat, mencontoh kondisi sifat dari yang tampak dulu komplit koyo nang Gus iki sing sik urip, moto iso delok Gus, kuping iso ngrungokno suarane Gus, cangkem sik iso nyopo Gus, irung sik iso ngambung tangane Gus. Lah, iki potensi semua. Engko landasane nak wis mlebu, nak wis mati, ya kaya wong mati kuwi mau, wis ora ana potensi kuping apa moto, tutuk meneh ora krungu kuwi. Iyakah Sunan Giri meridhoi kamu? Iyakah Sunan Giri itu ikhlas pada dirimu? Waktu kowe ndongakno diterima. Selain mengalat hati, wis ora nggunakno iki pendohiran meneh. Rabidatul Qutub. Sing ana mung situk rasa gawe ngrasake eksistensine Sunan Giri, aku diterima. Nek Rabitatul Mursyid koyo Gus, kowe iso ndelok matamu Gus. Tuturane Gus iso mlebu nang kupingmu. Wangine Gus kuwi iso tok cium teko aromane. Irunge. Kowe iso nyopo teko lisane. Lho, kabeh iso dipotensino, tapi nek wis mati, iki gak iso kowe nyopo Sunan Giri selain kowe wujud tunggal. Al-Fatihah tok lakoni dhewe Fatihah. Kowe ya ora krungu Sunan Giri ngamini. Ambune ya mergo ambu dupa, ambu wewangian sing nemplek nang cungkup makame Kanjeng Sunan Giri Waliullah. Kupinge apa kowe diceput, "Eh, Ari, tak trimo," ya kowe ora krungu. Motone ya kowe ora iso ndelok. Terus apa nih senjata sing gawe ngrasakno nek beliau itu masih ada hidup? Pendengaran batin, lisan batin, mata ketigamu, penciuman batinmu, koyu nempelin nur, koyu nempelin sir, koyu nempelin rohi lafi, koyu nempelin nafs, koyu nempelin budi. Nang kene sing dirasakno. Kuping digunakno unen-unen sing apik, ngrungokno sing apik. Lisan digunakno ojo sekali ngucap-ngucap nek gak ngucap sing apik. Moto ya digunakno ndelok hal-hal sing apik, sing indah-indah. Irung yo ngono. Iku nak dirangkep kabeh dadine budi pekerti, akhlak. Saking jaga ikine ora tau mesu-mesu, ora tau nguntik-nguntikno, ora tau ngafir-ngafirke wong, mergo akhlake nyekeli kok. Saking krungune iki moh krungu hal sing elek-elek, wis mending aku nang jero wae, mending aku ngalih wae. Saking delok iki nyukuri motone kuwi indah iku ndelok hal-hal sing apik-apik, selalu senyum. Napas iku digunakno ora kanggo wangi-wangian tok, kanggo ngendalikno diri. Panapas ampas nufuse Allah. Dizikiri pisan napas. Dadine apa? Kulinane ambek Gus iki wejangan do ngrungokke. Ya ana wejangan meneh ngrasani wong kowe iki kok dikon milih kok bingung. Lho, umpama ayo kumpul-kumpul gawe wejangan. Ayo kumpul-kumpul ngrasani wong ngono kuwi dikongkon milih kok ora iso. Lho, lucu. Lah, meneh kok jadi saksi karo Gusti Allah kuwi. Swara iki nek Gus iki metu mendingan nang jaba meneng. Iso apik lan penak. Mending. Berkah ya bakso. Bakso yo. Bakso. Eh, so. Bakso, Pak. Oh, luncur ae sik akeh. Baksomu. Dadi Gus iku mau ngomong ngono. Tutuk diuji karo Gusti Allah. Mata diuji. Kuping diuji. Irung diuji. Mlebu nang jero, pikiran diuji. Palungguhane Sufia. Ingatan diuji, palungguhane Luwamah. Ati yo diuji, palungguhane perasaan amarah. Akhlakmu diuji, palungguhane mutmain. Nah, ini nak belajar karate yo ngono kuwi, wis belajar apa ono wae. Aja belajar sing tingkat tinggi, gurune iso gingkang, iso kebal ngono kuwi, ah mesti kudu kos. Kos. Staminamu ora kaya stamina biasa, dikuatno. Nek maune kudu mangane pas. Daging anune wis kudu pas. Nggih to? Mas kuat. Begitu kowe kepengin kebal, kepengin gingkang, malah ora oleh mangan, kongkon poso, Pak. Beda pisan. Beda. Munggah derajat ki mung ana loro lho, Pak. Munggah karepe dhewe lewat tangga, step by step, 1 2 3 4 5. Apa munggahe digedimbel sesuatu? Munggahe mung ana loro. Sing enak ya digedimbel iku sakjane. Ning ra enak rasane. Ya, kowe iso mulia direndahke wong. Bakal mulia. Apa tirakat terus ora wani karo kehidupan iki? Minggat nang gua, wiritan, munggah step by step. Enggal sithik, enggal titik, enggal titik, enggal titik. Mung loro tok kepengin munggah makom iki. Apa walikane sayang? Benci. Apa walikane mulia? Hina. Oh. Lah nek kowe ngaji af'alullah, ketemu loro perkara kuwi nak af'alullah. Mongko ilmu tauhid iku gawe senjatamu supaya kowe ora robah. Banyu iku sok munggah volumene ana loro ya. Diisi karo digedimbel watu. Karepe penyet malah munggah. Penak-penakan wae. Ayo kowe ku mau kuwi kok milih-milih sing ndi? Tirakat sing terus-terusan munggah step by step. Apa pancene kudu dinyek terus banjur munggah? Ora iso milih. Makanya kowe nek ndonga karo Gusti Allah, ya Allah muliakan diriku dan keluargaku dunia akhirat. Resikone ketemu loro kuwi. Dihinakan apa tirakat sing berlebihan. Risikone ketemu loro. Ayo njaluk dimulyakno kon. Nomor 1 sak Indonesia kira-kira resikone diapakno? Cukup gak tirakatmu? Nek gak cukup digedimbel kowe, Pak. Sampai iso edan, sampai iso ucul-ucul klambi dhewe muda dhewe. Saking gak kuate pikiran. Nah, sing kuat enak. Nah, karena wong sing ngerti ilmune, carane. Kowe nek lagi susah, rono-rono niku lagi digemblengi niku ngene yo. Aku apik kok sik difitnah terus. Iku tandane arep dimu mulyakno. Wis kabeh lho. Iya lho kan ora. Gorengannya sedih. Nah, dadi ngono. Kowe kepengin dimulyakno makane lho. Gus ngaji jurus dimulyakno, aku wis ngomong lho ya. Kok gurune meneh disalahno iki. Lho aku wis ngomong. Ku nek ngaji nek karate ku gawe kembangan ae, wah nang panggung enak. Wah apik dinilai to, ora dijak gelut. Paling kok kowe melok smackdown ya dijak gelut temenan ta. Aku wis ngomong lho ya. Bebas iki tarunge. Maka para wali-wali Allah dimulyakno Sunan Kalijaga sampai ketuntut-tuntut dadi begal. Ketulo-tulo sampean. Uripe ketulo-tulo, tobat, baleni, tobat, baleni terus ketulo-tulo. Gorengannya kosong. Gus, gorenganipun. Iya, gak apa-apa. Nah, makanya aku ngomong, kowe iki njaluke apa nang Gusti Allah mesti dianu, aja disalahke tekate yo. Umpama musuh iku nganggo pedang ngono kuwi, sing disalahno sapa nih? Sing musuh apa sing pedange sing dipenjara iki? Lho, saya tak takoni ya, pedange apa sing musuh sing? Sing musuh berarti kowe nyalahno Gusti Allah. Ah, ngawur ae wong Allah ngomong, "Bukan kamu yang membunuh, tapi akulah yang membunuh, bukan kamu yang melempar dari apa yang kau lempar." Al-Anfal itu, tapi akulah yang melempar. Jadi kowe nyalahno Gusti Allah. Kowe pedange keliru, berarti kowe ora ngerti skenario iku. Pedange iso mlayu-mlayu. Bahkan nek aku ngerti tauhid, iku mau tak ada celah bagi orang sing ngerti tauhid iku bagi sang mursyid. Ngerti iki pokale polahe sapa ngerti. Ora kepengin, ora karep kok kabeh Mas iku sih ora karep, kowe ora karep. Kulino dituturi lisan to, tak tuturi meneng karo aku. Kulino dituturi ditemoni to, tak tuturi meneng karo aku nang jero omah. Mubah pola osike batin iku budi pekerti pola. Gak ketemu, Gus, rek. Alhamdulillah ketemu. Ngenteni, rek. Wah, iki mulai hafal kowe, kena hafal kejet-kejet kon, ayo. Kon jarene ngejak ngaji hafal kon, ayo mudyar karo aku. Kulino janji to, oh janji kudu ditepati, Gusti Allah paling gak tepati. Ayo. Jarine kiamat cedhek, nyatane yamun yamin yo ora kiamat, apa Gusti Allah sing salah, janjine ingkar? Lho, padahal Allah tidak pernah nyulayani janji. Yo pasti kok kuwi. Yo motor kowe, nek kok ngono kuwi. Nah, kowe nek ngaji ngono to, ngaji kulino dituturi Gus, nah begitu ngaji apa tok cuke. Galau kowe ngono, ya opo iki ngono, galau kowe. Terus teko rahmat ya, aku sampe ditakoni Yuyut ngomong ngono, jaman meneng ayo. Aku gak golek umat ya. Aku gak golek jamaah. Aku gak golek pengikut. Tapi nek kon paham, ikut ono aku. Aku ora cari pengikut. Ono loro kok. Ahli tauhid iku tak wis metu boloan malaikat. Apa wong boloan setan wis koyo ngono, padha tutur-tuturan iku. Meneng wae, meneng. Kenapa kok duwe resep meneng? Diam itu emas. Di saat koyo ngene gak usah kakean cakep, gak usah kakean klarifikasi, diam. Karena diam itu emas. Balik menang wong-wong dhewe. Saringan sak jenggoe sing rugi ku sing ngrungokno dhewe duduk Gus. Gus iki gak rugi, gak ngefek. Belas demi Allah gak ngefek. Sing butuh sapa? Gak ono sumur goleki timbul. Oh, kan ngono. Oh, gak usah diem. Diem. Saringan atas mereka semua. Oh. Iso dipikir ala malaikat apa dipikir ala menungso? Dipikir ala malaikat, serahke karo Gusti Allah. Dipikir ala menungso, aku sumpek kon teko kabeh iki ya. Oh, dipikir kok menungso lho. Sopo sing ngundang awakmu ya? Lho, iki menungsane lho, Pak. Karena menungso iku ditempleki malaikat lan ditempleki iblis iku mau. Diem. Betul nunggu, wah kau saya diem. Kita diam aja. Karena sesungguhnya orang yang bersabar itu di pihak Allah dan orang yang diam itu akan menuai emas. Maka diam itu emas, kata Rasulullah. Satu poin. Yang kedua, innallaha ma'asobirin. Allah beserta orang-orang yang bersabar. Wis, lu kok agak cerdas sembuh. Pertolongan itu cuma dua, nek syariat sampai wong hakikat. Apa? Jadikanlah sabar dan sholat sebagai penolong. Oh, itu meneng ae. Gak perlu, Mas yo koyok menenge peso iku mau. Oh, iku aku gak ngono kuwi ngono. Nah, hakime sadar ya gak nyalahno peso, gak karena dilebokno. Disitulah tingkat kecerdasan spiritual dirimu teruji semua. Nah, Titik-titik ora koyo gurune, ya apa kowe kaya iki persneleng ngene mlebu, koplinge ngene, nek ajari mobil ngene-ngene wis berangkat. Begitu di hadapan kono pas ngebut ono ndadak wong nyebrang, piye kowe? Ayo kowe ngantisipasi tabrakan iki mau. Tuwel ono masalah kon dijaluki tempuh iki ono sing mati kono, piye kowe? Ayo, kualitasmu yang penting. Wah, lewat. Jadi poinnya itu gimana sing sabar. Aku mek kei gambaran-gambaran tuh. Jangan pernah menjelek-jelekkan yang lain. Selagi penilaian itu bukan pada endingnya, tidak boleh terhindarkan. Tak boleh. Sesuatu kebenaran kalau mungguhe Allah itu mesti dalam konteks ragu-raguan kalau itu. Tapi kalau untuk manusianya sendiri lebih berpihak. Gus kok ngono yo? Nah, tapi mesti kowe ragu-ragu, akhlakmu. Aduh-aduh apa aku? Nek Gus iku nek koyo ngono ndablek ngono, tapi kok yo iso ngene yo. Ngono bingung kowe, nek iku kebenaran menurut Allah iku mesti dalam keraguan-raguan. Dan orang yang dijaga sama Allah mesti sesuai jalannya. Dalam keadaan terfitnahkan terus dijogo dengan apa? Diam. Karena diam itu emas, tetap jalur, tetap jalur. Dan lebih bersabar karena sesungguhnya sholat dan sabar sebagai penolong. Dan innallaha ma'asobirin, Allah lebih dekat kepada orang-orang yang sabar. Oh, sapa sing dipihaki Allah? Sapa di antara kalian yang sabar? Nah, ayo mangan iki mau sabar iki.